termasuk teman kami, sahabat kami, guru kami, Mas Muslih, Pak Lurah, sedaya ingkang rawuh, terutama dhateng keluarganipun almarhum Mbah Mukdali. Mukdali sedaya ingkang rawuh, alhamdulillah dalu niki pelan panjenengan sami saged nindakaken pengaosan. Mugi-mugi tindak rawuh panjenengan dalu niki dipun catet sebagai amal ibadah Allahumma. Mas yang kula mutusah tiga ego okay. Ibu bapak ingkang kula hormati, niki Mbah Mukdalil niki didik anak berhasil. Sebab napa? Pakne pun sedo niki wis sewu wis didongani. Salah satu ciri wong tuwa didik anak berhasil niku mati isih iso ndongake. Iki ceramahku kedurungake apa ora to? Rumah saku kok medo meneleng ning ora pagenan. Ngerti lho, Pak. Mboten Pak Muslim kula nek ceramah langsung, Pak. Dadi mboten tahu pembuka dawa-dawa. Kyai pembuka dawa-dawa iki biasane rumah teh payu. Lha kula mriki diundang kon ceramah. Alhamdulillah selawat nggih niku langsung pidato. Upam meneh niki ngejak Alfa Queen mbek selawatan mbek nyanyi. Bu, Pak, ngeten lho. Anak niku tenggen Al-Qur'an kan dibagi dadi papat. Nggih. Siji zinatun, qurrata ayun, ujian kali mungsun niku lho, Pak, mungsun itu. Aduh, aduh. Wah, gue bahasa Arab kok ora patek mudeng sri. Siji anak niku zinatun hiasan. Jadi omah api no kaya ngopo, bojomu ayu no kaya ngopo, pak ni bagus so kaya ngopo, kok randi anak, rano hiasan ni. Mula di dalam Islam rabi metengan ki wudu. Gitu pak, guli oseng metengan sing keturunan yake, lina sapiha di kasapiha. Mula, di bojo randi anak ku susah, luwe susah meneh di anak, ni randi bojo. Masuk apa? Jadi niki Mbah Dalil niki saiki ngerti anake dadi hiasan. Bener. Siji. Sing nomor loro, qurrata ayun. Penyejuk hati, penyejuk pandangan, gitu. Ngerti lho Pak, niki iki penyanyi iki. Dadi penyejuk. Wes ayu suarane apik. Lah ngono ki penyejuk kula nek ngundang penyanyi sing ayu. Suarane apik larang sithik ra apa-apa. Iya. Kanggo aku nek ku yo ora. Ya iki dia kali aku. Kok dia kali iki. Dadi lho nek ngomong niku Bu, penyejuk hati ki ora bojo anak. Nggih Bu. Wah anak. Mula-mula karo anake sayang banget, ngandani wis ra wani yo. Di dalam Islam ngandani anak ki ra entuk. Menasihati anak ki ra entuk. Lah mriku Mas nanti ati senamat ki penyanyine. Di dalam Islam menasihati anak ki ra entuk nek kowe rung apik. Nggih. Siaran langsung, Pak. Mungkin dipancar ke Pak, ini gara-gara itu tuh kan yang dingin. Iya. Ini yang sinyalin ya. Bu, ngandani anak kira itu. Sebab apa, nek kue ngandani anak kok akhlak kok rapi, bahaya. Anak wani karo wong tua, kue dosanya gede. Termasuk dosa besar, luwe gede meneh. Wong tua, ora iso ngandani anak, ngasih anak wani karo wong tua, dosa luwe gede. Bener lho. Mula anak wani karo wong tuwa kuwi gedene dosane padha. Mula nek anak wong tuwa muni anak setan, berarti mak nek mak lampir, pak nek grandong. Gitu. Kaya kula niki nggih bola-bali cerita, kula ngandani anak rawani paling nangis aku.
Contoh, asar wayahe ngaji kok malah dolanan HP, aku paling nangis. Terus anakku takon karo aku, "Ayah kok nangis? Dia manggil saya ayah, saya kan orang kota." "Dek, aku beliin kamu HP itu biar kamu gak gaptek. Kamu tahu teknologi dunia melalui layar kecil itu. Tapi HP itu melupakan kamu kepada Tuhanmu. Kamu lupa ngaji, Allah marah loh. Matiin HP-nya, langsung ngaji. Maghrib yo ngono wayahe. Salat jamaah malah nonton TV, aku nangis. Ayah kok nangis lagi? Loh, Dek, aku beliin kamu televisi biar kamu punya hiburan di rumah, tidak asal keluar rumah. Kamu bisa melihat di dunia melalui layar kaca itu. Tapi kamu lupa bersyukur, pemberi rezeki tidak kamu sembah. Enggak takut, Nak. Oh, matiin langsung salat. Bengi yo ngono, aku sarep mapan turu, bersyukur mapan turu, malah anakku melek, aku yo nangis." "Ayah kok lebih banget toh. Aku kan di sini juga nemenin ayah. Aku punya orang tua bangga. Kok ayah nangis, Dek? Apa ya? Kowe nek ora lek mapan turu, kowe ora bakal dadi adik." Terus bayi ning kamar Dek nek wayahe, wayahe. Ya saya kira aku mental ya nek bengak-bengak ngono ae. Sing nomor telu, anak itu ujian atau cobaan dalam Al-Qur'an. Tenan lho Pak. Berat lho Pak Muslim, bapaknya kiai, anaknya main dolanan dorol. Gue stres lho gue. Pakne yang ngejin, anaknya malah mancing, gue stres lho. Ujian tenan gue cobaan. Istri dan anaknya cobaan. Aku kerasa ndak wis tuwa. Diprotes. Ayah itu pergi terus, bojoku yang ngono. Dalam kesepian dan kedinginan ojo kok penak pikirane dadi kiai karo aku pengen nang omah, terus mariaton metengan. Bojoku nang omah sedih cerita, esuk kerja bali sore di rumah suami sudah pergi. Mau kan mangkat dari sekolah bali sekolah ketan. Ya ora apa-apa kudu ikhlas ya Bu. Pancen bojo ki ujian Bu. Ya Bu. Mula karo bojo sing sabar. Nek ora sabar ciri orang masuk neraka. Maka pahala terbesar orang masuk surga ya kok sabar. Innallaha ma'as sabirin. Kenapa sabar? Karena banyak masalah dalam rumah tangga. Kok menelengi aku toh? Kowe cara patuh toh bojomu kok piye? Iki ya ini ngandani malah dipeneli kowe iki lho, Ti. Kenapa Pak Musri ganjaran terbesar kok sabar? Karena sabar itu bagian terindah dari kehidupan. Karena sabar itu, wong sabar itu berbanding lurus dengan tiga perkara. Siji wong sabar mesti berilmu. Loro, wong sabar mesti beribadah. Sing nomor telu, wong sabar mesti rezekine halal. Wong kok nesunan ora tau ibadah, bodoh rezekine ngarong. Wong nesunan. Kowe arep kesuk ibadah yo ngaji yo karo rezekimu sing halal. Atimu pikiranmu resik amarga atimu. Hatimu, siramu, makananmu haram, yo mulutmu haram, pikiranmu haram. No. Mula wong biyen kuwi tok bujago ngene iki do nggawa berkat ngono kuwi apa? Kuwi muga-muga wis diwacake zikir tahlil selawat dadi berkah pakakno anak bojomu. Ono nek aku mbiyen bali jago berkat mungkin mesti aku kan ra tau turu nang ngomah turu nang masjid nang pondoke Pak Lek kula Pak Kiai Samsuro aku jagure dibuka nyonan berkate mau sing ngaji kiyaine api ngalim mula aku saiki dadi ahli pidato ki amarga berkah tahlil diwaca merem dise kepo melek mbiyen ngono Ibu tak jelaske iki karo sampean. Sing nomor telu, anak iki sok adu dadi musuh. Terutama apa? Rebutan warisan. Wis dadi musuh wong tuwa. Mula tak elingke karo wong kene. Kuwi aja pisan-pisan rebutan warisan, ora bakal barokah salawase. Ngono kuwi. Tenan kuwi. Wong warisan tinggalane wong tuwa wis gunake dimanfaatke nek iso golek dhewe. Aja pisan-pisan rebutan warisan ora barokah kok dadi mungsuhe wong tuwa. Kula bapakku nalika tasih sugeng pidhato kali kula, "Zi, dalem bapak.
toko gede sengar omah kuwi rasa diukur meneh, rasa gawe rebutan meneh. Lah napa to Pak? Kuwi kaya Cina. Oh ya wis aku. Mulo kene lagune judule Rampak Osing. Arep golek apa arep golek? Ayo nduk, Mbak. Niki jenenge Mbak sapa kuwi? Mbak Eva. Ayo Mbak Eva. Iya, niki ya ikan niki jajal. Niki PG apa kuwi? Susah kok, Dok. PGMI apa sih sini? Manajemen bisnis. Ini manajemen bisnis. Ya wong suka yang niku Pak. Wah, omahe penting gak pendhuwur. Sebo Mbak Eva, iki lagu Rampak Osing iki lho, iki rungokno. Wah, enak lagune, Bu.
Arep golek opo, arep golek opo, kok uber-uberan. Mereka ini dunia kan arep golek opo, kok uber-uberan. Dan terbutang warisan golek opo gue. Hei, golek opo. Wes kuwo, raisen, umur swida, isek selfie. Sekarang buat foto ke apa, buka Mariato, buat Mariato. Arep golek opo, kok uber-uberan golek opo. Oke. Apa ae? Ya sewu, kula kok bar ngobrol kali Pak Musri. Lah, nggih sewu, Pak, jenengan kan saiki mangan iwak rawane yang mergo faktor usia, nggih. Lah tukang gedem ku yo ngono iwak ra doyan mergo ora kuat tuku. Terus, Pak. Podo ngoya opo, podo ngoya opo, kok cegal-cegalan. Mereka ngoya opo, udah cegal-cegalan, lu nyatanya sih mas jadi udah cekli KPK. Wah, opo weh. Seger Pak D. Jadi opo, udah penak nih yang desa ini. Lu kiai-kiai biar ini palung ramah jadi pejabat. Rekoso, enak mulang. Bayarane ra cetok, ya mbiyen saiki kan cetok. Ning atine tentrem. Iki bener, Bu. Lho saiki donga ya donyane ning akhirate ra entuk. Aja-aja peming senenge dikake donyane akhirate ra entuk. Wis tak wedeni mulu aku mersaket kes ra nyambut gawe aku. Mau aku men mulang karo ngaji tok. Dadi dosen yo dudu pegawai negeri. Wes aku leren aku. Nopo? Aku syukur bojoku wis guru pegawai negeri yo. Kok nopo sri menelengi aku? Terus ke kono. Normal. Iki jenenge normal. Iki normal. Niku. Wah, niku golek duit pinter Pak niku. Bojone kok duit ngendi ngerti yo. Ya lho niku santrine Mbah Takir, Pak Mas Musri. Niku daleme seraten niki. Ayo cepat. Ayo, sesuk ora bayaran kowe ya. Ayo. Kami kumandur, kami kumandur ramari mari. Delok ana, kok sing guru donya ora kaya wong edan kok kaya wong mendem. Kowe bareng yo ngono. Esuk nang sawah awan, nang sawah sore, nang sawah. Nasir rupane kaya galengan. Sopo sing meniki ene kaya omik kok tak tapok lambemu kowe. Kabeh. Kula malah senengi pelajaran Pak Lurah. Kaya iki lho, baser-baser iki ora bayaran, seragam tuku dhewe. Kok gelem angkat, gelem ladeni kiai. Seneng nih kok. Kadang kerja ditinggal kula ndek kanca Pak Satpam, Pak. Sangger ene kegiatan NU gede, izin bayari kancane meng ngarep. Nek kiai niku danan pengen mayung, ming arep malek sandale kiai. Lah iya piye no? Piye neng Pak? Satpam, lek dilalaike berkah, Pak. Anake kuliah nang yayasan lulusan terbaik. Bapakne bodoh mau dadi satpam, wong pinter kan dadi guru. Yo, kan baser-baser kiai sebagian yo ora patek do pinter. Nek seneng aman go kumpul kiai aman go ora patek pinter, kumpul karo wong pinter seneng atine. Kajet to baser-baser kae nuntun kiai sengar salaman ditepangi, padahal dekne malah kerja salaman. Mula kowe nek rabi sindi, itu wak banser. Menjaga NKRI aja bisa apa kiai menjaga satu hati. Iya. Ngono. Teruske Mbak Upi, Mbak Upi teruske. Tenan iki Upi iki. Nah. Podoku woso radhi kowe mati. Bondoku woso ning radhi kowe mati. Rungokno Sri. Kowe barang iki. Wong wedok-wedok kuwi. Bondoku woso radhi kowe mati kuwi ndek gelang kalung ndek emas, cincin, arep umroh, nggone mangkat, loro, nggone nambahke awakmu. Kowe mati gelang kalung rumbok dol kowe rugi. Akhirnya gelang kalau dipek sapa? Dipek bojo nom.
no. Di bengkok itu sudah digarap dewe. Wong ya sudah bengkok ini. RT ini. Rupono kuwi lho, jadi iki nyono kuwi, bondo puasa ora dikuwa mati, mula bondo duwe digunakno, aja disimpen. Mereka kena rumus, kena hukum, wa man amirhu nunaqisu fil khalqi afala yaqilun. Kowe tuwa-tuwa dibalik kedadian asalmu, bondomu tidak lagi bermakna bagi hidupmu. Mangan enak rawane, ruangane ber-AC, wetenge kembung. Ora wong ayu kan bacan iki. Ah. Terus ke, ya, ya, ya. Enak ini. Rino wangi aku tansah ngenteni suara kang sejati. Nek iso ki Rino wangi ki ngentenano suara sejati, purwono barang-barang sing apik. Kowe arep selamat ngono. Kadang wong nyat ngono ki lucu kok nek pengajian dadak dumumke, ndangne riyok ndang durung mulai anake wis dituntun. Kowe to. Kena meneh yo bojomu barang kuwi kok. Ah. Lah seneng kok ngaji daerah kene iki seneng. Sujukno yo kok kaya kok yo karo musike yo. Jare Pak ya karo musike. Kula nek mboten kali musike mboten mboten purus sae, Pak. Terutama daerah waktu rame-rame ngene iki. Wis sawal blok kabeh lho. Wis nung. Wis blok sawal kudu sehat sedina ping pindho. Kabeh tekan sawal mulai sawal keempat. Ketiga. Oh, ketiga ya? Iya. Jamune mepadake reyok Pak aku. Jadi lagu ini kecoh lho Pak, jenengi rapak osing. Ini kalau kayak kanjeng itu kalau buat lagu pasti nyaman. Ini jadi ngeceh lagu ini juga rodok reggae. Terus ke, ayo. Ginolan waso kilerku mati, tumpet pati tiwanci. Awakmu kadang seneng kadang susah, kadang suka kadang kere. Wong rasa kenikmate seneng ki nek tau susah, wong rasa kenikmate sehat ki nek tau lara, supaya kowe iso syukur. Nggih, Bu? Ngono. Dadi urip ki, wah, umpama kowe sugih terus, kowe malah dadi wong edan, Bu. Gusti Allah ki mesti innamal usri usra. Kono Mas Musleh, kono maen, ora badal Mas Musleh. Innamal usri usra. Setiap datang kesukaran bersamaan datang kemudian orang inam mabada yusro maen. Wah jureng gue rapat yang mudeng gue leh. Jadi setiap datang kesukaran bersamaan datang kemudahan. Orang setiap ono kesulitan sesudah itu kemudian orang bareng kui Gusti Allah kei masalah kei jalan keluar. Main kowe semurah ngerti. Mana tuh? Kowe senengnya main gersula tak? Kayak udang-udang terus, jalannya jeblok. Jadi panas malah panas, raso nandur, gitu. Begitu kayak udang panas, malah udang ketek, gitu. Wah, apa kowe? Kau yang dalu niki, pengen sedino diparingi Jawa. Ngasih Mas Nusen, ini belum ngerti niki. Mas Nusi, dalem mas. Dalu niki gak buatan Jawa. Wah, musuh di rumah, musuh ngucalai katok, ngendeng. Pindah lagi. Terus ke mbak? Terus ke. Sindi udah tau ya? Kau mana rasin latihan? Ajak gua sih. Kau kan main latihan nih sih. Ayo sih, coba sih. Tak syuting sih. Saya sok gelap nih YouTube sih. Nah. Ayo. Diskusi kang mulbeng. Mulbeng kok. Ini orang Padang ini pak. Ini asli Padang. Mbak Sindi, bahasanya Padang. Aku seneng sama kamu. Kamu mau enggak sama aku ngono piye? Awak cinta sama udang. Udang mau enggak sama awak? Oh, mau, awak. Lanjutin. Rasa mele-mele lah nyambung gue. Modus.
Eh, kowe rasa seneng karo wong ayu, kowe ra mantep bagus. Di dalam Islam wong wedok ayu kok rapi karo wong lanang sing rupane elek, kuwi hukume makruh. Sebab apa? Ganggu pandangan. Gusti Kang Murben dumadi. Ya beli. Gusti Kang Murben dumadi. Baju kok kang aso wadi. Kawula nyuwun kajauhi. Wah iya rada lumayan apa iki ra ya. Benik-benik. Iki gek 17 tahun, Pak. Pirang sih iki? 18 setengah. Wis kaya ngedu. Tahu enggak? Wis kaya ngedu. Tahu enggak? Wis kaya ngedu tahu enggak? Oh, kerupuk-kerupuk. Lagi ke mana bercak-bercak rasut kok wis kaya kerupuk-kerupuk. Waduh, payah wis seneng bae nek ngerti takon. Kupu-kupu kok mau kerupuk itu. Kupu-kupu ki tahu enggak kamu? Ya Allah, Engkau yang maha mengetahui, Engkau yang maha memberi, Engkau yang maha segala maha. Saya banyak kotoran, kalau nyuwun petunjuk, saya minta hidayah kepada dirimu. Saya kini lagi Pak, kadang sengape harus ngurak lah angel tuh Pak lebih dake Pak. Nekrat ngerti hidayah Gusti Allah kan angel tuh Pak. Tenang Pak, saya neng boleh kiai kiai kok susun nganu, susun aneh-aneh. Saya nyok imam masjid neng musola gitu. Saya gawe ane macul, ratau macam-macam, udung ane mandi Pak. Sing kiai kaya kula sak kan proposal. Kaya namplok kok dungane wis ora patek mandi. Niki muter basa iki lho. Wah, iki ndak ora cak padan iki cedhak iki lho. Kejauh pluk-pluk. Wis sing marai sapa ta sih sindi. Wis isih ora apa-apa, isih ora apa-apa. Enggak kowe Pak, kowe Pak, kowe Pak ya Pak. Udah keliru nih Cindy, ubur-ubur. Eh Cindy nih kenapa kok? Sama Cindy nih, iya Cindy. Yeah. Ayo ngen latihan, ngen latihan. Ayo. Ini orang Padang Pak, jadi mau dihapusin kocok-kocok ya rasu ngerti. Gue nek rasu dandan malah ayu, nek dandan malah ngunung. Gue rapatnya jalan. Iya wis cantik, rasu nama kiai, kiai juga manusia ya. Ayo, ya Allah. Kabeh jumlahku mrono bayi mrene. Ngerti parane. Kabeh iki jumlahku biyuk rono, kok biyuk rene ora ngerti parane. Akeh wong bingung saiki. Nggih. Katok singkrang masalah, katok dawa masalah, sing ora katokan ditonton. Lah kae wong iki. Terus sing kabeh jombe maido kancane. Senengane mung maido kancane. Ngenyek kancane, serik karo kancane. Gitu. Tonggone tuku kulkas masuk angin. Tonggone tuku sepeda motor mlebu puskesmas. Dilali nang puskesmas sing tuku motor mau telek tenang Mbak Yu, aku rene nganyari mobil tek sekah kerjane to. Terus Wes ra mudeng maknane urip ki piye wes ra mudeng. Dianggep urip ya numpuk bondo. Ya to, bojo ayu, bojo bagus, ra mudeng maknane. Padahal tujuan urip mung siji, napa golek akhirat. Nggih, Bu. Golek akhirat sarana donya. Ngono, dadi kowe ning donya ya seneng aja susah. Wes sangu ning akhirat, wes susane donya akhirat ra cetho. Ngono lho. Kowe kaya niki, kaya keluargane Pak Mbah Modalil niki seneng. Wah, niki Mbah Modalil iki seneng kuwi.
Seneng piye? Wah, bengiki sedone king 1000 nggo pengajian gawe seneng tonggo sedekah. Ora mung sekedar dongane Mbah Yai Tahlil kuwi mau. Kowe nyeng rawuhe tonggo, kowe anake do rukun do urunan nganake ngene iki sing apik kuwi. Ngene kok ya putane Mbah Jalil iki pinten? Kale iki. Yo wong kale rasa rembukan wong warisane Yono. YouTube terus. Pak, ayo Pak, kowe Pak, kendenan Pak. Menungso kelangan derajate. Wong iki nek wis koyak donya, elang derajate. Terus titah ra paham martabat. Wis ra ndek martabat wis. Sopo? Pak Lurah, nek dicekel KPK ngono kae. Ditelip Profesor Doktor ilang martabate. Mula boleh pemimpin itu rasa sing pinter-pinter. Sing iso ngayomi, iso jaga, ngono. Aku dhewe ora pinter ki malah adol bengkok terus. Terus. Dungon jeneng kapan kabule. Terus kowe donga. Loh, Gusti Allah niku ora bakal jawab dongane wong papat, mesti ora. Siji, anak sing mane karo wong tuwa ora bakal dijawab. Yo sewu, kiai kata ridho Allah saka ridho wong tuwa loro. Lah nek mane karo wong tuwa ya ora ridhone Allah to. Aja lokak-lokak le, mlebu tipi le. Loro, sapa wong sing ora bakal dijawab dongane? Wong sing ora berakhlak. Pomo dikae itu istijrot dilulu. Lah saiki wong jaluk sugih ning ora tau ibadah. Gaweane ning gal panas mbir. Ya tau wong kono ya pondok pesantren. Jenenge pondok pesantren Darun Nikmat. Nah. Santrine malah wah roke pendek-pendek nyeneng te. Mari Mas. Mulah kae mak kelare. Lebih banyak saya bu Pak Lurah. Akhlaknya lek dongo, mau dikai, mau maksiat apa Pak? Loro, telu, sapa wong sing dongo mesti dadi jawab. Wong sing mangan barang sing haram, ora bakal dijawab. Gusti Allah malah ngene, lho aku ku mau suci kok. Kowe dongo karo aku lambemu mangan barang sing haram. Mana mungkin barang kotor untuk mengundang makanan yang halal. Ngono mulo wong arep donga ki diawali dengan tobat makanan yang halal. Ngono. Mulo wong poso wae donga dijawab sebab apa? Sing dimakan halal, dia bertaubat. Ngono. Nggih, Bu? Nggih. Ngono. Sing nomor 4, sapa wong sing dongane ora dijawab, sing ora ana manfaate. Sumpah mah bu, jenengnya dong, ya Allah. Muka-muka aku udah dipintang film. Lah sing undang gue sopo ke Mariaton, Mariaton. Mana dungu sing ora apa udah dijawab. Aduh, dungu ya sing mana manfaatnya. Papat kuih, mesti lah dijawab. Ngeyel gue. Ini saya dungu ke pura tuh ngajiku. Yo, wes, yo, lampung deh. Wes rampung, ngono. Wong ketoke lagune rancane maknanya tinggi wong diambilkan dari Quran dan hadis kok. Bu, bu. Saya sering cerita, dalam Islam ora kenal kematian lho. Ora ono mati ki ora ono. Enenge urip ten alam kandungan, urip ten alam donya, urip ten alam kubur, oleh ten alam mizan, oleh ten alam dunia dan akhirat, surga ro neraka. Ora ono mati, urip ya urip wis. No. Kulo jane kowe iki urip terus. Lah, lho, saniki Mbah nyanyono, Mbah. Lha kok ngenyek men to? Aku ziarah ae kakarku yang golek nomor kok.
Tisih sugeng senajan wis mati. Wis bapak iki sing urip. Nggih. Bahasan nadi niku. Gajal. Gara-gara beliau di makam ban tempat itu dalan kene melu ape. Nggih mboten? Tenang wi. Kula wong mati niku digawe sekawake dhewe. Nek anakmu wani karo jenengan-jenengan biyen kek dadi anak ya wani karo wong tuwa. Nggih, Bu? Loh, kowe kok nggih, Bu. Apa siksa kubur kok ana? Nikmat kubur ana. Ana. Kowe pengin ngerti lagune? Nih, diambil dari hadis Nabi. Judule apa? Kalungan ula. Kopine kok ora ana ya. Kalungan.